Kula malih Mas Gareng niki. Ale pundi? Niki 50.000. Niki sampean sing 2.000 nggih. Niku tempat saking sabun dulit Kramas. Nggih. Digane atimu. Diajeng. Trumajaya. Ae. Kowe tegone rebut bojo. Aku gak Trunajaya kok. Lah sapa? Rangga Prasetyo aku. Rangga Prasetyo. Woi piye? Tegone awakmu. Kene ora tega karo kowe wong lanang kok, wong banci kok tekek 2.000 wis apik. Jajalan ora banci, jajalan buka. Kene nek wani buka tak kek 200. Tenan. Buka ning kene ora kowe banci. Potongane wis ngene rek. Banci cah iki. Ketoke radian wedokan kok. Ditambahi Pak Lembah Politi 200 nek ora banci kowe. Kowe tegone karane aku banci. Kowe tak temek susumu. Kowe ndek susu apa ora? Kowe aja gawe cuane atiku. Bojoku wis mbok pek. Mas Miro. Piye diajeng? Pepu janku. Aku tadi sini. Sasa cinta. Banci tenan. Bisa lali. Sawar bongkang siram jalmo mongso borong wong manis sangga langit mungging tirta kowe tega bilang geno tresno ami aku mbak anggap wanita murahan aku pulang iki nek padha wong gendenge timpeh 5 gendeng wong tiyong gendeng juga gendeng ketemu gendeng ya iki lagun aku kok tengok-tengok tuku ayune wan nita walah kita ketoprak aneh kok apik kakang diajeng tak pangku ya diajeng piye kakang aku nggawa tunggak aja nyocok-nyocok tunggak ya diajeng kok nyengkal kakang kowe tak tokokno sabun dulit tak kocok ya Ma gandeng aku wong wedok aku arep kowe cara wong wedok tenan ora payu abi Dik paling didol ning bates kowe bodine kaya wong bates iki ning kidul kono lu akeh ning lor bod angger rambutnya didelok kok nguri kaya Lasmini didelok kok ngarep las sepeda kakang awakmu rambutnya diribondeng weh apa yang mau timpeh papat cah dengan Pak Giman pokok semir kuning aduh ayo mulai diajeng garwane pon kakang diajeng wanyidrane hatiku apa keng jak arep ngendok dok jajeng kok mingkas-mingkus lah aku mbok tumpaki kok sing meteng kowe padahal diingin mau kena sitik kok iso meteng yo tenan sak ceritan kok cerita nopo mbuh kira kene iki iso Ma ayo neh Dik Ma kok tak kei duit 10.000 moh tenan loro iya aku gandeng wedok atamur wong wedok wis Mas yo guyon sithik ayo iki jeng miring Mas ayo iya sing nyanyi sing ireng neh lah sing iku mau njaluk duit tok iku kene nduk
tumpaki. Kira cetok. Kok kira cetok. Mbok marahi ketok kaya ora mbok gagas. Goblokmu. Kowe penak nyeneni Lah kono nyeneni sing ngisor malah ngingeti. Apa kuwi apa? Rumah samu tenan. Kene iki dhek sirahe iso loget-loget. Apa kuwi apa? Kijing miring do kijing miring jalali lho tak Kijing miring tak tuk gendang tak tuk gendang tak tuk gendang ya ngono lho. yo ayo dilanjut tarikane Timur sekarane ayo bangun negarane. yo no kijing miring ayo kijing miring urung lunas iki urusane piye iki? Ora. Kijing miring urusane sapa iki ora? Alah wong ning timpah iki gak ngerti seni, Mbah. Seni campur padane wong penonton padane wis pada ngertine ya wis pas lho. Ora iki sing arep bayari sapa? Ora. Iku dibayari. Ora. Panjak kendang tangane ngelotok lagi ini kok dibayar. Gendong to. Iki urusane piye? Ayo nak ndang ayo. Nang pojokan kono. Jare ndang-ndang. Lah jare arep Iki lho. pajake. Iki lho njaluk karo iki lho. Ngene. dan sing piye ndi Pripun? ngutang anak Tanganan. Nggih. Kijing miringe dibayar sik lho nah. sampeyan setanggung jawab enggak apa Engko nek Tenanan. engko nek ora tanggung jawab gowo ndase. Gowo mulih ndase. Iya.